Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Keri-keri Bolo. Lagi aku arep delok sawah. Kira-kira wi kan kene usum tandur to Bolo. Wi kira-kira akeh rong welut apa ora ngono lah. Iki karo tak sepilno apa wae jenenge kandangan di omahku kan yo panen Bolo. Jadi sing dikerjani Pak kuwi. Nah iki wong antri Bolo, dadi kedhek ingi panene. Iki cuaca di sini sangat panas sekali. Iki gak sado-ado ning sawah ngguri omahe ning kono. Di lewat kandang. Kandang. Tapi nek teko kandang tak skip ya, soalnya apa ya enak musiknya ngono nek kena copyright. Kok copyright. Kena hak cipta. Oke. Kayak wong panen Bolo. Kayak aku arep golek delok sawah ning ngono kae. Dah, sawah ning kene iki bodho ditraktori Bolo. Dadi kita lihat. Kok nek sekirane akeh ronge engko dipancingi ngono. Aduh. Ki aku jane jogdek ngenane Bolo pengen mancing, cuma delok apa iki? Delok kondisi sawah iki lho, maksudku akeh apa ora ngono lho. Kadung gua pancing tibake ora enek. Iki wineh. Sawahku dhewe urung ditraktor lho, Bro. Dadi sawahku waduh ning ngono kae. Sing biasane aku liwat nek ngeterne anakku. Kok zong renek ngene? Iki enek. Tapi rong apa ya? Kita lihat dulu Bro, sik. Iki yo enek Bro. Jarene Mbak Rin wingi. Aku kan cerita ning Mbak Rin. Bu, aku pengen mancing iki welut ngono. Apa iso ngono lah. Nek Bima ke iso ngono lah. Alah wong karek goleki bolongan lho, Bu. Bolongan niku nek kliru lo kadut masamu ngono. Lah ciri-cirine piye, Bu, nek welut? Ciri-ciri nek alus ngono jere. Jadi tak prospek sik, Bro. Prospek ngukirane akeh. Baru kita ambil pancing, kita cari umpan. Jane akeh, Bro. Sak rewono ki traktoran kabeh. Tapi nek jane karo nggawa pancing pisan yo. Jalan. Lagi untuk bahan Bro, jadi sampean ki pengen aku ngevlog apa, lebih tulisan nang kolom komentar. Engko bakal tak sahakno delok. Kates lho ndek. Wah sak besok. Lho. Ndek lho.
Ih dure sak aku lho kates wi. Ora percaya. Yo. Saku to. Tapi woi ndak umum kok iso ya bolong ngono wi. Kates ndok tapi kok iso woi wakeh ngono. Ini mare tak sepilno kandang dulu. Tapi sayangnya no enek musike. Oh kena hak cipta. Ki biasanya anu nek wis bar. Kok biasane dikongkon ider tapi ki mau ketok sing ider makku. Ha iki lho. Kuline kae. An, bilang dulu halo. Halo. Kata-kata hari ini An. Aduh capek bos. Kok capek bos sih lo? Ngapi? Ki termasuk kuline bolo. Ki ngayahi ronggon ki karo ke. Yo ngayahi ronggon. Truk itu nggak mundur. Sing ndi? Truk itu ya aneh. Lah masa orang mbok omongi? Wes tak telepon. Nggak mundur. Piye bolo? Kata-kata. Kesel kan dari kesel. Kok kesel kowe lho? Kesel ora apa-apa ngemulih ndang iclik. Lagi ketoke mau anu lho wis. Sing kanggo warga kene lho wis diendem aku krong. Ya saya udah tahu. Ketoke wis mang ketoke. Biasane wi dek ben aku. Iki ketoke mau ndek mau wis andem soalnya enek wong wani sak aku mang. Sak ada pitik. Sentai. Lagi teko kae. Lah kok malah sing cilik? Wah, kayak kuline filari. Banyak dah. Sik. Iki teko neh lho. Di sing wantri ki suwakeh. Iki teko neh. Iki sing ning ngarep omahku ki ya dua. Truk karo pickup. Iki sementara anu lho. Sik. Nah, iki wis teko sawahku, Bro. Sawah iki dalan sing lho nek aku budal sekolah. Lah kono iki wis pabrik, pabrik Global Webola. Kayak pabrik. Tibake urung disingkal bolongon aku sing kuwi lho. Sing batur-batur wis disingkal kabeh. Lah iki wineh iki titip ning kono, ning bur sitoke. Ikan bur. Lah iki ya bur. Dadi wineh iki titip ning kono. Nah. Jajal ki ayo tak jak ndelok wi lho. Sing ning kono wi arep sing loratan iki delok ndek. Loratan wi wis ditraktor kabeh wis dibanyoni si traktor. Lagi dilihat sik. Akeh ora bolongane welut. Ayo. Sik nang. Iki nek winehe ke kurang pirang dino tok lho ketoke. Nggih. Ke winehe ke titipane wong akeh. Panase ndak umum. Tapi wembet bolo anune. Galengane dipopok soalé. Tapi nek wis genangan banyu niki biasanya akeh rong welute. Lah iki anu bolo sisuk apa ya? Sisuk nggawa pancing welut. Aku mbek anakku ki soalé seneng bolo jenenge welut. Tapi nganu welute nek sing gedhe nek sing cilik ngono kae nek daginge.
Tapi kadang nek welut sawah kuwi akeh sing gedhe-gedhe. Iki ayo Dik didelok anu prospek. Ndelok prospek apa ki? Winih bola winih pariku. Kira-kira kurang pirang dino. Lah iki winehe bola. Awas lho nek tiba. Winehe sing kedua, sing nomor 2 kolor. Nah iki mbuh ki sing nggone sapa ki kok gak tukul ki apa terah kelenan gek enek. Gek enek sing disebari. Ki arep mlaku rono gak iso bola soalnya anu dipopok iki. Tapi 100 deh. Atas pisan. Iki sing nomor 2, kotakan nomor 2 bola. Ketoke ya kurang pirang dino ngono. Ndang tandur, tapi wong sawahe ya urung disingkal lho. Iki ndelok rong cuyu bola, ndelok rong cuyu. Kok rong cuyu piye nining wi? Rong welut maksude. Tapi ketoke ning kene kok gak enak ya, Bro. Gak enak belas sih. Malah enak keong. Keong. Wi nek aku wi enak bolo, tapi nek kanggo wong sing gak seneng, sing gak tawar. Iso ngelu, soalnya keong wi gak padha karo bekecot. Jadi keong wi nek gak tawar iso ngelu ngono. Iki untuk kali ini iki rong apa ya? Rong ula apa rong welut ya? Oh nek ke gak halus ke ula, nek ke embuh. Malah ning kene iki wah akeh. Untuk vlog kali ini tak sudahi dulu, nanti lihat besok apa sok kapan gitu. Apa wis jenenge? Arep mancing welut iki lho, Blo. Lha engko tak ajak ning sawah, tak ajak mancing. Ngono. Lah iki tak uwisi dhisik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.